Cek roto angkep no dek mas. Cek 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 sa sa. Cek sa satu, cek satu dari tiga. Cek cek oke oke. Cek sa sa. Cek cek sa satu dua. Cek sa satu. Cek so so. Yeah. Kangkaton malela
dalu dumateng para bapak ibu khususipun Bapak Sumantri sekeluarga saha bapak ibu penonton ingkang sami rawuh ugi para undangan ingkang sami rawuh dalu menika nderek-nderek mangayu bagya nderek-nderek paring doa restu hajatipun Bapak Sumantri sak keluarga anggenipun wilujeng dalu punika salajengipun acara campur sari kawula ajengaken malih kersane Bapak Sumantri eling karo sing kuwasa kabula ben kinabulan apa dadi semedya lan karo Bapak Sumantri sak keluarga anggenipun nindakaken jejibahan bebrayan agung monggo kabula nggih matur sipanuwun kabula ingkang sampun paripurna acara salajengipun para bapak ibu ingkang sami rawuh dari manggahi bagya hajati Bapak Sumantri minggah wonten sanggar pamujan nuwun saha meminta kanugrahaning Gusti Kang Maha Kawasa nimbali para kadang saking sisih hetan kidul kulon lan ler supadosa wonten sak ngandhaping Balitar Agung Janur tumiyung langkung kanthi gendeng pambuka obong-obong bebek kendang matai
operator Bome Kendang mati. Sirep Doto Pitono ninggih negari pundi kang kaengko adi dosa purwa. Sinten sinambat Eko wis ngarani siji adile duwe dosa 10 purwa wiwitan. Hamong sira Senajan kathah titah dhewe kang kasongan akasa sinangga pratiwi kapit ing samudra. Kathah ingkang anggur aras nengkat di negari Princian inggih negari Liman Benawi. Mila kinarya bebuka umpaya negari satus datenan tuk kali senajan 1000 tan jangkep sedoso kadi negari Princi. Dasar negari panjang kunjung pasir ukir loh jinawi gemah ripah karto toto traharjo. Panjang wis ngarani dawa pocapane. Punjung luhur kawi bawane pasir samudra ukir gunung. Dene negari ngungkurake pagunungan nengenake pasabinan ngiringake pategalan ngayunake bandaran gedhe. Loh tulus sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinuku. Gemah lampahing para nakodya Suryaratri datan ana pedhote labet datan ana sangsane margi. Haripah jalma manca kang sami beboro. Jejelapi petaben cuki tepung taritis papan wiyar katingal rupak saking raharjane negari. Ingon-ingon kebu sapi pitik iwentan ana tinancangan. Yen rina padha aglar marang panganan sure padha mulih marang kandhanging dhewe-dhewe. Senajan para mantri bupati sakapenakaning sami kabijaksan limpahing kawruh. Tansah ambuti daya raharjaning praja. Jroning ati iki kang senajan para narakesma padha tentrem atine mungkul pangulahing tetane. Dasar negari gedhe obore padang jagate dur kuku sada kuncarane bebasan. Celak manglung tebih kang tumiyong boten ing tanah Jawi kemawon kang sami nungkul. Senajan ing tanah sabrang kathah para raja kang sumawitotan karana ginebak ing jurit mungkan yuyun poyane kautaman. Sami atur putri saben rikala mangsa siasok bulu bekti glondong pengarang-arang Pendi Raja Pendi guru bakal guru dadi. Lah menika ta wujude sang sepuh minggah wonten sanggar pamujan. Nenuwun saha meminta kanugrahaning Gusti Kang Maha Kawasa ing pangajab. Bapak Sumantri anggenipun wilujengan tansah nemaono kanugrahan kabegjan saha kamulyan. Sinten sinambate Ingriku sampun samapta saputengganing semedi miwah cecawuhan. Sela wis mungging padupan sepira genging sela watara sakdasing dwi bogo. Winoran ratus kayu garu rasa mala miwah cendana sari datan kabrasta kumpul-kumpul kukus. Kaya datan ketrima semedining sang sepuh. Sang sepuh mengsah mleting ning sendak saluku tunggal nutupi babahan hawa sama. Mandeng pucake grana ngekes Pancandriya sekawan kang arsa beneng kasat juga kang sinidhi kara. Kinarya lulasitaning brata antuka sasmita sawantah parmaning yang hoti-pati. Ngawruhi kaki danyang ini danyang.
keblat papat gangsal sing sinari sedaya dipun aturi mugi dipun bondo dipun reksa dipun cahasaken dhateng Gusti Allah ingkang Maha Kawasa saha Bapa Adam Ibu Lan Ibu Bumi Pertiwi saha kaki guru danyang sing barasa tanah pulo Jawa Ki Ageng Raden Aji Saka ratuning danyang tanah pulo Jawa saha kaki danyang nini danyang Baureksa dusun Princi nyuwun idi pangestu Bapak Semanti sak kula wilujengan sesarengan kalian Sabto Kusuma Wijaya mugi awal ngantos pungkasane pagelaran kalisone ing sambi kala sedaya katuran wonten sak ngandhaping Balitarep Agung Janur Tiya Melengkung sing putih padha kumpul putih sing abang padha kumpul abange sing kuning padha kumpul kuninge sing ireng padha kumpul irenge ingkang putih wetan panggonane manukane kuntul gunungane kapur segarane santen kembangane cempaka kutane sloka sing mengku Bathara Guru manjing ana sifat ati suci kang kidul abang panggonane manukane ulung gunungane geni segarane gate kembangane wara-wari bangkutane kuningan semengku Bathara Brama manjing ana sifat durga mangsa kang kuning kulon panggonane manukane kepodang gunungane wlirang segarane madu kembangane kiniker kutane kuningan sing mengku Bathara Kamajaya manjing ana sifat laga mangsa kang lirang lor panggonane manukane gagak gunungane areng segarane nila kembangane mentel kutane usus semengku Bathara Wisnu manjing ana sifat kelanggengan sedaya katuran wonten ing sak ngandhaping Balitarep Agung Janur Tiya Melengkung mugi Bapak Sumantri anggene wilujengan tansah nemara kanugrahan kabegjan saha kamulyan slameta ingkang dipetri nggih slameta ingkang metri slameta ingkang nyengkalan nggih slameta ingkang dipun sengkalati sedaya dipun petri dipun sengkalan nyuwun wangsulan idi panggung rahayu wilujeng wonten ngarsaning Gusti kang Maha Kawasa selamat Bapak Sumantri sak keluargane Biyada Sinoman ugi sedaya sabta Kusuma Wijaya ingkang dipimpin panjenengan Bapak Bagor Mustaji Tata Krama sang sepuh ani bali para kadang saking sisah kidal etan kidul kulonan ler mugia kinebehna sekamping panca boyo nuwun nuwun Matur sumanuwun sang sepuh mingga wonten sanggar pamujan mugi-mugi sedaya kula wau kasempatan pong dadi semedya lan karepe sesepuh anggenipun nyuwun saha minta kanugrahaning Gusti Kang Maha Kawasa mugi-mugi Bapak Sumantri sak keluargane wilujengan tansah nemauna kanugrahan kabegjan saha kamulyan. Yuk campur sarian bersama
Sabto Kusumo Wijaya Edi Supati Mas. Ayo bareng-bareng gini Wira Suwarati Pinara. Ya.
iso kangen wis iso mari. Ya, matur sembah nuwun. Pambuka sampun pengabdi purna, mugi-mugi sedaya kala wau dadosaken syukuran nang baleh dumateng Bapak sing duwe gawe panjenengan Bapak Sumantri. Ya, tak celuk siji-siji. Situ iki jenenge sapa mangurung kenalan. Nggih, dipun tepangaken nami kula Deno Algifari. Mijil saking Telatah Sukun Gempol. Sukun Gempol. Nggih, leres. Aku duwe kadang nek kono Pak Sumari, Pak sinten Pak Ri. Oh, nggih. Sing duwe sing duwe bantengan. Oh, nggih. Kula Gempol, anu pundi Sukun Gempol nggih. Nggih, nggih leres. leres. Oh, nggih, nggih. Nggih, sampun gadah garwa, Pak. Sampun, lek garwane sampun, lek putrane dereng. Putrane dereng. Dereng. Oh, tasik produksi. Nggih, OTW lah leres. Matur sembah nuwun, Mbak Deno terus tunggale. Bareng asma sinten? Saking Telatah Punti. Asmi kula Sendi. Cindy saking Telatah Punti. Bumiaji Kota Batu. Bumiaji Kota Batu. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun nggih sampun gadah garwa. Dereng tak sik sekolah lho Pak kula. Waduh, matur nuwun lek sik jling. Nggih, Ya muga-muga wengi iki wonten daleme Bapak Sumantri ya ngiras-ngirus pasaran. Kok ngoten lho. Nggih, guyon nggih. Ngeten Mbak sekalian. Nggih. Tetepangan boten kok ategese napa nggih ngurangi kecewa boten. Namung nggih napa nggih jenenge wong ora mesti wong sakmene kae mbok menawa trenyuh karo panjenengan. Lah nggih. Mbok trenyuh karo segi pakaiane terus suarane mbok menawa bapak ibu khususnya Perinci katen duwe gawe nyunatno pernikahan dan sebagainya badhe ngrawuhaken jenengan kersane tepang ngoten lho nggih. Nggih monggo lho ta Bang. Lah kita pasarne. Nggih. Matur sembah nuwun. Wis Mbak Sindine saiki tak celuk lagune apa? Kitir-kitir. Kitir-kitir. Oke, apa monggo. sing kitir-kitir lah. Ngitung lintang sasulo padang haram bulan tak golek iya ngerti si panjerino tak titipi kidung teteke jantung lalu ngitan dulungan kang rerambatan sekar makar ning ora tanjaga ngelakang tanah pomo nunggu tumete sing tirta kanggo nelesi lungguh-lungguh
manuwun Mbak Sandi, matur manuwun. Sami-sami. Nggih mugi-mugi ndadosaken lelipur ingkang kagungan kersa Bapak Sumantri. Salajengipun kula panggil Mbak Deno. Lagune apa Mbak Deno iki? Nggih, kula sing anu mawon, mboten angel-angel. Nyawiji mawon. Oh, nyawiji. Nggih, monggo. Nggih.
Nggih, matur matur sembah nuwun. nuwun. Nggih, matur sembah nuwun.